Yen duwe pohong aja mung digodhog karo digoreng, coba nggawe panganan ngene iki. Piye carane nggawe? Ayo disimak bareng-bareng. Siapke wajan, cemplungke 200 gram gula abang, banyu 200 ml, setengah sendok teh vanili bubuk, setengah sendok teh uyah. Ben legine mantep ditambane setengah sendok makan gula pasir, godhong pandan 2 lembar. Banjur dimasak diaduk-aduk nganti gulane larut lan umup. Sawise gulane larut lan wis umup, dipateni sik kompore. Banjur disaring dhisik ben bener-bener resik menawa ana regetan saka gula abange. Mari ngono dimasak meneh. Banjur dicemplungke klapa parut abote 200 gram sing bagian putihe. Banjur dimasak nganggo geni sing sedengan wae nganti gulane abang nyusut. Yen banyune wis nyusut, ditambahke tepung terigu sak sendok mangan. Tujuane digawe tepung terigu nalikane dibentuk mengko ben gampang merekate. Banjur dimasak nganti tanek tenan ben engko enten-entene ora gampang basi. Yen wis tanek banjur dipateni genine, banjur disisihke dhisik. Iki enten-entene wis adem, terus iso dibentuk. Njukuk sak sendok taker, kurang luwih 20 gram. Banjur dibentuk bunder. Lah ngene iki dadine. Banjur disisihke dhisik. Panaske dhisik kukusan. Cemplungke pohong sing wis dipotong cilik-cilik ngene iki. Banjur dimasak kurang luwih 15 menit utawa nganti mateng. Sawise 15 menit coba dicek dhisik. Iki wis mateng lan empuk, iki wis iso dientas. Telone cek panas, dilembutne kanggo ulekan ngene iki utawa nganggo alat liyane. Yen wis lembut, banjur dicemplungke 200 gram tepung tapioka, uyah sak sendok teh. Banjur dicampur nganggo tangan. Ben gampang nyampure ditambahke banyu sithik mboko sithik. Diuleni nganti adonane kalis. Iki wis kecampur kabeh lan adonane ketok kalis. Banyune wau ya wis kecampur kabeh. Total banyune mau 150 ml. Sawise kecampur kabeh ditambahke setengah sendok mangan pasta pandan. Lan minyak goreng sak sendok mangan. Tujuane digawe minyak goreng ben adonane ora atos lan tetep lembab. Banjur dicampur kabeh nganti kecampur rata. Yen adonane wis kecampur rata ngene iki, berarti adonane wis dadi, banjur siap dibentuk. Disiapke enten-entene mau. Jika adonan kurang luwih sak sendok mangan, kurang luwih 34 gram, banjur ditipiske ngene iki.
Dikei enten-entene diseleh tengah. Banjur ditutup sing rapet, banjur diunter-unter nganti bunder. Ngene iki kurang luwih dadine. Banjur siapke minyak goreng. Selembar godhong gedhang sing wis dialumke lan wis dielap resik. Diolesi minyak goreng tipis-tipis engko ben ora lengket. Godhong gedhangnya dibentuk dhisik. Dilebokke adonane sing wis dibentuk mau. Kanggo bentuke kaya ning video ya lur. Yen awakmu seneng karo video iki, aja lali subscribe, like lan komen ben ora ketinggalan video sak teruse. Matur suwun. Lah ngene iki dadine bungkusane. Dadine selikur bungkus lan siap dikukus. Panaske banyu ning kukusane. Dikukus nganggo geni sedengan nganti 20 menit utawa nganti mateng. Sawise 20 menit dikukus, iki wis mateng lan siap dientas. Iki dadine mendut telo sing wis mateng lan siap disuguhke. Iki tampilane apik lan ora lengket ning godhonge. Iki rasane enak tenan, cocok nggih kanca wedangan wektu sore. Muga-muga videone bermanfaat. Aja lali dicoba. Matur suwun.